Manuk-manuk matian ejok mut yang bejo har ojo bejo yang bejo har ejo odo papan sing jebar sawo gleda. Oh, huis mati urip mengerti manuk kutut mencok nang wit serut aja mencok nang wit serut encok ana ning isor janggut dah ajeng gelek joget maneh dadi kondore ya kenduk manuke apa manuk manuk podhang encok mut yang wit pisang aja bejo yang wit pisang encok ana sak dhuwur kendang sawo kleta. Manuk nek cara tak mangke manuk ki manuk emprit seradan cilik ning padat. Oh. Cemekel ngono wae. Rawani aku nek nyekel. Yakin. Wakil karo anu. Jurakane sapa? Tris. Ya. Ya. Hacengela tangi mali pada pada yang geger serapopo kok diser Cinang Bekasi men bingung sloko sloko pato pato ee lae lo ropo menyang Solo lek boleh e payung modo majetit saca ero gelem ngale kong alah we kerasan betah oh ah lolo lopa wong mati nora opa yen opa mateni bocah yen urip golek duit wong ale la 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 pa
Mas Tris, aku tak nyuwun lelagon lawas.